Pangapunten konjo Bapak Lurah lan sedaya jajaran perangkat wonten ing tlatah mriki disuwun mriki katuran minggah wonten ing panggungan. Mangga. Niki kedahe pripun Pak De? Anu kan senam, Nduk. Senam. Ya paling enggak ya bareng-bareng diisi dengan lagu. Oh nggih. Mangga sareng para kadang singa budaya dengan semangat kemerdekaan warga Bondol Podang Kuning, Bro. Sing jaran sapa, Bro? Aku sayang. Budaya
Wiji bersama Lintang Kairo. Ada Mas Bambang ya. Ada Lintang Kairo. Surya Buana. Oke. Gayeng nono. Wasit Max Pro. Anjas Transmedia. Wis cakep limang sasi, kowe ra ngabari, kowe bimbang atiku iki. Kaya ngerti rono, apa sing
pon barokah sedayanipun. Amin Allahumma amin. Amin. Oh jadi ditambahin nih Mas. Ya. Apa Beh? Yo. Wis pokoke Kok warnane ungu. saking cepet age-age dicowok kabeh. Bae tak 2000-an bae. Walah, tiwas tak kiroke oke kuwandel wah iki. Lo enggak apa-apa Pak D harus disyukurin Pak. Disyukuri lopo lomo nek pejabat niku lomo. Ah, kesejahteraan Kesejahteraan warga masyarakat pasti akan tercukupi. Ya betul sekali, matur sembahun sangat bapak-bapak sedaya perangkat desa luar biasa sekali. Dik Lintang, Salam. iki ana dawuh sebelum tari ganong. Nggih. Pemberitahuan. Warnane kok mletru ngono Ben Mas? ketok gleleng ngono lho, Dik. Untuk RW 1 sampai RW 5, RT 1 sampai 14 kesemuanya nanti Apa ya cukup? Hah? Apa ya cukup? Cukup ngono ngisor. Pokoke ora mboten pareng kondur riyin. Oh, Nggih. mboten pareng kondur Ini riyin. adalah perintah maklumat dari Bapak Lurah Katam. Dari Oke. RW maupun RT nanti tidak boleh pulang lebih dahulu. Habis tari ganongan nanti juga sama kayak tadi minggah naik ke atas Oh, panggung. nggih, siap-siap. Pokoknya enggak boleh pulang dulu nggih Nggak Pak boleh Dedi. pulang dulu. Oh, anu nanti niki sik tari ganongan sik, Bro. Oh iya siap. Dari PBD, apa? BPD. BPD. Dari DPD. Nun! Yo, kok sik? Aku kajen keringan kene. Nang kono diuncali rokok Surya. Wah! Dik, tari ganongan sik ya, Dik ya. Nggih, siap. Ayo aku karo Pak dirimu D. pijet-pijetan. Ning mburi ya Pak De ya. Tapi mah aku karo sampean. Ayo kowe karo bapakmu. Mau aku karo mbokmu. Lah ya kok kene nggih kuning kono ya melu nggih kuning. Kita jodoh yang tertukar. Emoh. Aduh, klemoh tenanan. Jodohku ketuwekan. Oke, Bapak Ibu sedayanipun istimewa dari Singo budaya tari ganong. Mangga. Natian wujud temung peksi Alos manis tormrak ati wasalingkan kula golek isi podang jenar iba bunga ing atiku Sengkoe jan kaya sinden.
nyanding bisa dadi Ugi katur Pak Camat kalah Ibu. Sugeng dalu Bu. Tombo Monggo buka celuk Mbak. Awaning omah wis ora krasan kaluyuran anggole ising tak sayang mabeng-mabeng miteranggonku miteri ora krasa iso awan nganti bengi Iman nanti liya kanyayang Leyang-leyang tak sawang meja ing ngepan Ya. Ganjangan tarindik saka kadowan Sarwi ngoceh dheweke ngalih benjoan Ya. tak suwon mbak aja ngece padang kuning agale pikirku komik seleret tirang tak sawang tambah manis Iba bunga Yen katon nyanding sirani Harap kala atiku kekiwa liyan Yen si potak Aku ketati keberatan Sayang tak seranani sortika Iya. Daijoubu. Iya. Sekarang bima Semakin di hati. Koperdes seduluran, awase, Koperdes pasti bisa. Kekancan